Dereng, Pak. Dereng, estu dereng. Tapi rasane mboten mboten. Aku njaluk digawenke. Lah kadung pengen piye terusan? Ya tasik nom lho, Pak. Ah, monggo, Mbak. Bendal dirungokne radio weh kok cek perawan ngono ya. Suarane cek ngeceling ya. Yo ngalah. Pilih bocah mbok iki wae. Nah, monggo ditarik ya. Mbak ya. Dalam Mbak. Berarti wong bebojoane kudu kerja sik ya, Mbak ya. Gitu, nggih. Ora kerja aku ya, Mbok. Mbok yo, Dek. Mboke kaya kene ya. Pun siap. Tempone rada cepet ya, Mas ya. Tempone rada kene. Oh ya, tempone rada cepet ben penak ben gayeng. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aku simbok rapi iso turu. Aman bagi pengen ketemu. Ora gampang wong bojone. Kudu bisa golek sandaran. Apa bojo kok makani batu. Lek umpama mek tresno tok pripun, Mbok? Mboten saged, Mboten. Oh, mboten saged. Mboten saged. Yo ngalah, pengine tresno tok ya. Tresno tok. Nggih, Pak Bos. Nggih mboten angsal. Mboten angsal. Mboten angsal. Oh. Putu sing tenanan. Mbok ngoten. Mbok Golek duwe sing akeh. Lah, kula wejangane mboke. Ben kene nyambut gawe sak anak bojo. Nah, amin. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Iya kali. Dengan boe. Muga bae bisa kalaksana.
Pilihane mboke selain bocah niki ingkang pundi, Mbok? Pilihane mboke. Lah, nek kaya mbok iki nek kene ra duwe pilihan terus lek teng mriko, teng mriko, teng menang mriko. Lek nang kene ya gak iso. Oh, mboten saged. Ya gak iso. Oh, ngoten. Berarti kudu sing apik nggih, Bu, nggih. Mbake ya ngalah. Lek kados penyanyine niku. Penyanyine niku. Karena juga dikira jenengan to. Wah, nggih. Sing lakoni jenengan Wah, kok. nggih. Kaya mbok iki manut ae. Oh, manut mawon. nggih Oh, to. sing lakoni kene berarti. Nah, lek anake seneng ya seneng. Wah, restune mboke berarti. Nggih. Kadose kok sing tengah niku to, Mbok? Eco. Panganan apa piye eco? Yo ngalah. Pun siap nggih? Siap nggih. Ampun. Iki suarane sapa yo? Yo ngalah. Ngapunten lho Mas, iki MC ya rada kakean CCT yo niki. Ora tak sebutne ya. Siap nggih ya. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis kondem betokan. Aku simbok ra bisa turu. Aman bagi pengen ketemu. Ora gampang Lah kula kadung kebelet iki, Mbok. Pripun niki? Lah kadung kebelet wis pepet iki pripun, Mbok? Wis ora kena dimpet ae. Guyu wae, Mbok. Batine nek wiraswara kok nyecret. Yo ngalah. Ya selek ngono aku tak golek kerja ya, Mbok ya. Yen mengkono, Mbok, aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. iya doleh dengan kebaik bisa kalaksana. Yo. Cos. Wah ya. Alhamdulillah.